Kepareng katuraken salam kawilujengan. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam rahayu. Nuwun, nuwun kula nuwun. Mugi sepiloso saberking Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi tansah kajiwa kaslira wonten ngarsanipun panjenengan sedaya lan kula. Pringa mandis areping pambudi sinartan ras pakurmatan wonten ngarsanipun para pinisepuh, sesepuh ugi kasepuhan. Ingkang sampun kepareng pono ing pamawas lebda ing pituluhur ingkang satuhu binektenan. Mugi kepareng aturaken wonten ngarsanipun para priyagung luhur, para panata gama, para alim ulama, para ustad ustazah. Ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados kiblating panembah kaudase ingkang satuhu luring budi. Sarta mugi kepareng aturaken wonten ngarsanipun para prayogung pangemban pangembating praja wiwah pamungi pamrintahan ingkang dados pandam sapa ayu maning kawula dasih ingkang tansah winantu ing saking panghormatan sarta katalumpen mugi kepareng aturaken wonten ngarsanipun sagung para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu winengku ing suka basuki. Estripun kepareng no anggen kula matur wonten ngarsanipun panjenengan samudayanipun wonten dalu kalenggahan anggen kula kepareng marak sowan wonten ngarsanipun panjenengan pidalem agung keluarga ageng Ibu Suyitni Putrah Kalawangsa wonten ing dusun tahunan RT 0 sekawan RB 03 Desa Ngarep-arep Kecamatan Ngaringan Kabupaten Grobogan Bersemi. Estripun ugi dalu panggihan mereka kalresan anggen kula sowan saking prakonco Alindra Musik kepareng katuraken sedaya panipun wonten ngarsanipun panjenengan dalu kalenggahan mriku. Aranging samangke saderengipun kepareng ngaturaken langkung kathah wonten ngarsanipun panjenengan sumangga sami-sami tansah ngunjukaken ras puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa inggih Allah Subhanahu wa taala. Awit sih piloso saberkah ingkang sampun kepareng karametaken dhumateng panjenengan kula satemah babar sedya wonten ing ratri kalenggahan menika panjenengan kula saged kempal manunggal silaturahmi wonten ing sasana pargian tansah pinanggih kalayan kinayoman ing karahayan. Laten ugi selawat salam kita saged tepaken dhumateng junjungan Nabi ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mangke petengga syafaat saha pitulunganipun wonten ing alam donya tumekeng alam akhirat. Ingkang sagung purga bertamu kakung miwah putri ingkang satuhu winengku ing suku basuki. Rentene ingkang sampun kepareng katedha dene serat sedahan panjenengan samudayanipun kepareng karabaken wonten ing sasana pargian menika kasawunaken jurung donga pamuji anggenipun ingkang hamengku gati wis kepareng hana tepirah darmaning sepuh kepareng ngawontenaken tasyakuran wali matul ares kepareng boyong basuki ngunduh mantu ing pinanganten pun bagus Bimo Septo Adi Suryo ingkang sampun kepareng jatuh kerami dari Ponoroayu Dwi Yana Saputri putra pawestripun Bapak Supardi dalasan Ibu Suparmi ingkang pidalem saking tahunan RT setunggal RW 3 ngarap-arap Ngaringan Grobogan. Nggih, estripun donga pamuji katuraken dhumateng Sang Putra Bidargya. Mugi-mugi anggenipun lelumpan wonten madyaning Brana Agung satu kadosaken keluarga ingkang pinayungan katentreman, pinayungan keluarga ingkang hayu, hayam ingkang sadu hayam tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mereka talumpan babile dhumateng saking para tamu wonten dalu kalenggahan tasih kepareng katuraken lelenggahan kandus keco kanthi mardikane megale sedaping rahabi pasukatan utawi ngambali malih ingkang sampun kepareng kasamudayaken wonten ngarsanipun panjenengan abobelih mereka mangke kepareng katuraken lelipur sawetawis lumantar prakonco Alindra Music Production. Mereka talumpan wonten dalu kalenggahan mereka ngaturaken ageng panupun dhumateng kadang-kadang Subur Jaya profesional audio ugi lighting ingkang saking Karangrejo Ngawen Karangjong Ngawen Blora. Nggih, mugi samangke satuhu tansah damel sekarang pegalih wonten ngarsanipun panjenengan tan ugi tan katalumpen babile menika mangke kepareng kaabadi lumantar kadang-kadang Vina Record ingkang saking Ngaringan. Babile wis kepareng siaga samapta samudayanipun Sinu bagya panglipur dalu kalenggahan kepareng binuka buka wonten ngarsanipun sagung para lenggah para tamu. Wonten ngarsanipun panjenengan donga kepareng katuraken mugi lampahing sedya ingkang hamugati
Panjenengan Ibu Suyut niku trahel wangsa. Mugi tansah pinayungan kagang saran sak margi-marginipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sagung berkah pertamu kakung Mita Putri ingkang satuhu winantu embak rahmatan. Beliau wonten dalu kalenggahan dalu ingkang prayogi Surya kang jenengka sarta warsa kang prayoga. Wonten sasan bagian menika kepareng biduka buku wonten ngarsanipun panjenengan lumantar kadang-kadang alindra musik all artis catur hangga sorati ingkang samangke wis kepareng siaga satata kepareng katepangaken setunggal pokoknya biji wonten ngarsanipun panjenengan. Bapak menika mangke asma arum ingkang sirbat kepareng jumeneng wonten ing sasana ngajeng. Merupakan jumeneng lumantar cantiknya Bumi Sukawati Sragen Asri. Pangayan wonten Ayu Hesti Widyantari. Kepareng sinembel vokalis sorati ingkang salajengipun lumantar cantiknya Ngawi Jawa Timur. Mangin wonten Ayu Lydia. Ingkang salajengipun vokalis sorati kang angka 3 lumantar cantiknya Sukoharjo Makmur Jawa Tengah Indonesia. Mangke wonten Ayu Giza. Ladugi ingkang salajengipun kang angka sekawan saha pengasan ada cantiknya Ngawi Jawa Timur Indonesia Tantri Safira Alidra. Kedua niki kepareng derek pitapangan dari Bandung wonten ngarsanipun para tamu sebagai panglipur dalu kalenggahan berkemangke kepareng kapandu dari kula pun Edi Astuara bagi saking Bumi Sukawati Sragen Asri mesti dawuh lumantar kadang-kadang Alidra Biasi ingkang bagi saking Bumi Sukawati Sragen Asri kepareng katuraken sebagai panglipur wonten ngarsanipun para tamu aturaken Asanti Rahayu ingkang sami pinagih nuwun matur sembah. Satu kali ngatur salam buka kabarnya biar saya ngaturaken wilujeng dalu wilujeng bidang tangan soho Hamir Sadi Alidra biasa super cadun.
Kita